Jan elok. Wis jan gak kaya bengi iki ya diajar. Pripun Kang Mas? Bengi iki karasa adem, ayem tentrem. Para pepundhen lenggah kanthi prayogi, kusuk-kusuk. Nek mirsani jenengan ngampek ketok iki nintingi sing tenanan. Apa sing iki gembrung iki ternyata ya ngene iki. Nuwun sewu Bapak. Kok nyawang kula kemawon niku dipun sawang niku napa to jane? Oh, wangi. Lah awakmu ki dirawuhno ning kene iki ya mung ado-ado kok Jawa Tengah ki ya mung kon nyawang wong-wong kuwi kok so. Nggih. Kula nggih gumun kok padha nyawang aku kabeh ki ngopo lho kok so. Endi to? Doke sing endi doke? Kok lho kok. Kapan sumanding sisihmu manuke sapa to yah mene negel iso. Wong ape lomba kok ning kene. Sejarah perjalanan Mudo Irama ya lagi iki lho diajeng aku. Pripun? Ya sejarahe aku ki digawa ning gembrung Mudo Irama ki ngalor ngidul ing wondene ya lagi nyentok iki. Lah niku nek kepepet kok. Ya iya lah. Nyentok iki ki maksud iki nyentok di streaming karo AJM iki. Jane iki wis tak omongi. Pripun? Sederek kula niki minangka pimpinan iki Mas Gi wis tak omongi. Nek streaming ki ora usah ngakon aku. Lah, wong aku ki wong cara patrapane yo ora patek bagus. Kula nggih matur kalih Pak Gi. Lah iya. Kok aku ki rasa dicangking digawa ae. Lah iya gak iso. Ngono kok ya aja dikatono kuwi lho. Lah wis kandhani kok ya. Monggo dipun lajengaken. Yen wasrina engkang ratri kang ampun nakal nggih, Ibu lagi merdamel nggih Cang Ganteng. Kok malah ngajak santo yang ini. Wis apa maneh ya didukung audione iki. Oh nggih, saran kalian Azahra. Azahra. Wis jan enak. Aku ki ora ngampek ra nengeri suaraku ning rekaman. Oke, swara elek dadi apik kok. Ewa semono suaraku ki nek pas nganu ki kaya blek digeret. Lah mang jajal disetel kok ya kena dirungokno ngono lho. Maksud iki dirungokno wong kepepet. Lah kula niku lak elek lho jane rupane. Lah terus. Dadi syuting AJM ya dadi wayu. Lah iya kondang. Tambah meneh dadi asu kok ya. Kondang-kondang. Wah, ayu, saking ayune. Ngomongnya mang apa? Koso. Kondang-kondange syuting saking Laladan Tawaran, Desa Nabes, Kecamatan Tambakrejo, Kabupaten Bojonegoro. Wis komplit. Gembrung Mudo Irama ki wis njaluk apa ae wis komplit. Murah, meriah. Murah to. Lho dikandani nek ora percaya teko panjenenganipun Bapak Surip ki ambak. Nah, engko lak murah. Ora usah bayar. Mung trimo di WA tok wis teko. Heeh. Lho dikandani gak percaya mesti. Iki di WA tok wis teko. Napa nggih? Lho iya. Mboten usah nyang-nyangan. Ora usah, wis manut sak eneke pira budal. Dasare Pak Surip, sopir sing wis kawentar. Jaluk pira wae dituruti kok ya. Lah wong andel kok Pak Dah. Lah nggih, ampun wayah lho Pak nggih. Ayo wong tipis sae kok ya. Bekenane wong pusat kok. Dintekno lho, dintekno ya. Sampean iki ngerti to.
Ngrusak ngengku to jane. Lho ora ngono kok iya. Emang ya kudune iki ngono. Dasare ya wis suwek kok ya lalinan ra apa-apa. Kowe iki yo ngono kok sok. Pripun, Mas? Ora suwek. Tuwek kok ya suwek. Karep kowe lah. Jahitan pira? Ketoke kok wis tau niliki ngerti jahitan barang. Ora kok lah. Iki dak malah ra gagas sing ora kok. So, aku ki mung ora tak seneng guri. Ora tak ngengei kok iso. Lah iya, monggo. Ketoke 3 mbah 7 ngono. Sak kira, Mas? Mong sliramu tan ana. Alah. Keduren ya teh Mas. Keduren. Ora gitu. Tak tresnani lair batin. Penake dunawah napa Kang Mas? Ngenteni nggih. Sabar nggih. Tak tutule sik. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madune wahyu janjimu tak sasunimpan jroning kalbu dogo semua janku tak suwun citra janji wong bagus rawang meraati aku tansah ngenteni moga tetep potang wong bagus sing lancir kuning So bayi mbok parani saja iki kok anek pas yo penak lah yo kok kaya. kemenyek ngono modele iki. Nyapa to kok bose iki melu-melu wae. Ora kok. Ora. Aku ki kok Wis kok ndonga sepenting aja udan ngono lho. Lah iya ora. Kledang kae teko rasa saja jine aja citra iso sakupama aja lali kale kula
SM Production Azhara Audio Mudo Irama yo panggah seneng aku Aja cedak-cedak, Mas. Blereng aku nyawang rambutmu. Lho. Kok iso ngono? Sing nyawang. Lah kudune sing nyawang lak kono kok awakmu sing nyawang. Aku silo, Mas. Aja cedak-cedak. Kok ndak dadi neh aku ki. Lah iso kok iso. Lho, kok sajake kok nayoh men ngono lho. Lah ki aku dun cari sarunge meteng lho, Mas. Lho sarung katutan isine. Oh, wis suntik. Aman no. Sesuk suntik ya. Oke. Ayo dintekno. Loh, Buke kok guyu nanggap dhewe Bu menceng nggih. Nggih. Biasa. Heeh. Aku nek ngerti wong lemu niku seneng aku tak sugeng e Bu ketoke. Lah kok nembang pas nanggap atake pas bentrok karo genmu. Suger Mas Pak. Kok iso. Ketoke kok. Pripun Ibu sehat nggih? Alhamdulillah. Kantonge nggih sehat nggih? Sampun panen. Sampun panen. Ora aku teko kantonge kok ya. Oh. Lah biasane nek panen ya kantonge sehat to. Napa nggih? Lho iya to. Lah kantong napa niku? Lah kantong apa sing mbok takokno kok iso? Mbak Ana mau lho kantonge beser ae. Malah ra bener. Ayo ora apa-apa kok ya. Ayo. Kledang kait takon.
Kudune iki nganggo HE. Pripun? Kudune nganggo HE. Kudu nganggo. Ya iya, gembrung iki identik dengan HE. HE. Nek gak enek senggakane HE iku ora gembrung. Oh ngaten. Ya iya. Lah nek botol cilik jenenge apa, Mas? Botol cilik gendul. Gendul. Oh dileh to. Lah apa? Botol Cilik. Heeh. Aqua. Lho, Cara paham. ora paham piye kok. Lah iki dekekane wong pusat. Lho, kene iki ngono carry informasi. Oh, carry Iya, informasi. ya jalaran adoh kuwi gak tau nyetel YouTube nggone AJM. Iya. Bapak nek midhangetake wah jan pripun ngaten ya Pak nggih. Lah iki ketok- Ngangge jlegrang barang niku sahaku jan piye ngono. Kuwi ngono menikmati. Ora ngono ora lho. menikmati Mas. Iya. Kono menikmati lah aku lho sing ora kuat. Lah ra kuat neng Lah apa? ketoke ora nganggo kathok. Awakmu ki Kangge napa mboten Pak? ketok Kangge nek nggih. pengalaman kok. Nek ora nganggo lak ya isis to. Kulino ngono kuwi. Lah mbok, aku ki gak sajake nek diterus-terusno kok. Malah mulai iso-iso nggawa ning gone rumah sakit aku. Jojo terok aku. Lah kok terok piye kok. Ha yo. Kledang kae tak. La la le la le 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 la la le. Aku seneng spot iki, Mas. Nek apa? Perkara nunuke nono kuwi lho aku kelingan. Iku iso nunuke nono Nunuke piye. wae sapa to, Mas? Ora ngerti kok iso. Wae tukang iki lho, Mas. Sing di- Sampun nggih. Nggih, nah, sing dia nunuk kono tok. Heeh, niki nunuke nono. Iya. Matur sembah. Matur sembah nuwun. Sesarengan gembrung muda irama. Zahra Audio.
diwangi karo sing ning kono piring beneke kok. Mas e kae ya. Lah iya kok. Semangate jan. Matur sembah nuwun. Dipun garap gagrak. Aku marahi nek mlebu TV iki panas to. Panas. Tau mlebu TV sedilit aku metu nek. Ungkep ning jero. Percaya aku. Lah iya. Menak ning jaba satiku. Gak patek resiko.
priyarsa pamundhitanipun Mas Joni. Joni. Ayo, semangga. Monggo Bu Basri, Mas mantene dipun aturi. Sekawan, tiang sekawan, sampure sekawan Mas. Monggo Mas manten. Rame-rame mlebu pasar, rebut ngarep samarayen kalah dhisik, anu plukan bentos-bentos tabrakan padha salak warta bakul dawet sing ayu SMA kowo rasa ame kowe Nggih, pundi menika Mas manten? Rame-rame mlebu pasar, rabut ngarep samarayan kalah dhisik, anu bruang bentos-bentos tabrakan padha kanca selak karo bakul dawet sing ayu SMA kowo rasa ame kowe urip lagi. monggo Mas manten kaaturan enggal jengkar tumuju wonten sasana bebilih keparengan Pripun mereka sias napa batan?
Salat saya ngadoke tindak mungkar Maghrib lan Isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate Azara Audio. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wes cinta padha dielingke wes wajine padha nindakake adzan wis kumadhang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat iku cagake agama waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah Dukur lan asar ayo bapak ekolah Salat saya ketingadoke tindak mungkar Maghrib lan Isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate jasembrana iku perintah agama
Gubuk asmara mandhape tembang tresna ser. Kene lerek noto. Redeg jenengan, kok tak suwuk tak suwuk. Gubuk kae pati ngati besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi kanthi gagat rino
wonten setunggal malih janjine caplokan. lali janjine dasare alasane mangkal lake janjine sapa wong sing ora gelo kadung dandang kowe ora teko
Pripun Mbah Kong? Mriki Mbah Srati pojok mriki lah alah nyenyengi lah yo. Mangga. Ya. Ya, ngene. Makasih terok. Persis dagelan iki Mbak Kong. Urung wayahe. Pripun? Ayo tak joget kok iso.
ning gunung tak cadongi sego jagung yen mandong tak silihi capek gunung Sakura bisa nyaman gunung desa dadi raja dene ora ilang ngene padha lara Dayang Mas, dayang ngetan. Tenang ati kambang, aku iki wis tenang. Ngetan bali ngulon, apa sediane kelakon. Dayang ning pinggir warna dayang dek dayang ning pinggir kali ayu manis moblong orang ngowati sendok para ukir-ukiran mesti wae melok ben ra kepikiran ngene diseblake penake ditututi warung-warung dayang Mas, dayang jalan. Liyer Mas, Kang Mas kenalan, kenal sama wong Kalimantan. Blarak disampirke, main jajan ra ngampirke. Aku iki tresno kowe. Waro-waro dayang adek dayang ning pinggir kali ayu manis moblong wis ana sing duwe cium sak gelase melu aku sak lawase mikul suket diantul-antul ra usah nyempet yen pengen kumpul abang biru lambune disco awak lemah mas duwe bojo bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur wegati tegang sirah mumet ora bisa turu andem tresna mas uga andem waktu mikir mikir abangune njur saiki bingung atine
sing sedina kanggo wong kana saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas banjur ngomong sayang aku tresno kowe kembang kenongo atiku mbok gawe lara kembang melati gawe lara ning ati kembange mawar tresnaku wis kadung ya eleng-eleng mandhape bangun desa Sar.
Tadi iki kalau aturaken gongeng panuwun ingkang tanpa kepitan kanca dumateng keluarga kepatenipun Bapak Surip Jelasan Ibu ingkang sampun kepareng timbali kula sarombongan mbok bilih wonten kekiranganipun agen kawula ngaturaken lampahing pahargyan wonten ing ratri punika. Ing wisana kula menapa saged nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun kanca dumateng patenipun ingkang Adugi matur sembah nuwun AJM Production dan juga Az-Zahra Audio Sound System. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.